Disebut wonten jalur menika nggih kula sepeda malih ngaturaken atur gumantung nuwun dumateng Ibu Bapak Setyo Budi Utomo ulah ugi Budi Zulaika saperipun niki mangke adicara kalerep sawetawis kraton niki kantun setunggal babak wonten tari rampok dina bareng tadi anugi dumateng para rawuh para kanca-kanca pedagang kaki lima disebut wonten jalur menika nggih pun kesupen benjing kula panjenengan sedaya iki saged atur sari malih wonten paguyuban jaranan Cipta Budaya kang pinggir saking jaraan Gudang Tulung Agung siyang kalian dalu samangke sesarengan kanca-kanca kru amburadul full total iki kru amburadul Mas Momo monggo sesarengan mangke kalian panjak campur sari seneng guyon kita sesarengan tanggih wonten lapangan tipik Gudang Tulung Agung yang kalian dalu. Lalu kita susul tanggih tanggalin 26 nggih para kanca-kanca pun kesupen iki namung siang kemawon wonten pinka Tulung Agung kali Songrowo pramila Bapak Budiono salah satu Ibu Sulaika kepareng kawula nyuwun pamit jengkar saking sasana Pak Hardiah Budaya Turangga Satrio Budaya wonten paripun Bapak Supriyadi pilih wonten sedaya lepat anggenipun kawula ngaturaken panglipur sedaya kawula anggenipun gegojekan ingkang dipun sengaja kaliyan boten wonten dalu menika kepareng samangke nyuwun lumuturing Gusti Samudra lan kepareng nyuwun pamit wonten kalanggan dalu menika. Kula pilih ingkang angka terakhir sumangga kangsa sumangga kita pirsani wonten tari rampok singa bareng tanding Turangga Satrio Budaya sang pati sigra enata baris nyawiti kumalang selak lemes Jampiak kumredur lampae pinarut ngrap yak watang anggati gumelaranga dai ora ibu muruh iki sik wong aku ki sik ra dhisik cah-cah ki nyapa lho kok bojo iki. Aja medun dhisik ndek aku kacarana. Iki aku ki wis saya iki cara iki nek gapur aku ya geblak. Lah cirose niki sampun no. Urung iki mau ki aku jajal swara tak nggih sesuk ki lho muga-muga sik utuh. Iki sakit awakku. Rasane matur suwun Den Robi. Heeh. Rasane awak kaya badan lho ngene iki san lho. Ya, iki dibacutke apa Mas Mul? Apik. Kusumane ngati. Oh, Dik Dewa ya rawuh. Nggih, matur nuwun Cah Bagus. Ya Mas Mul, kek ana iki kusumane ngati. Ayo balik rana ya. Ya. Iki sandalan apa ceker ya, Dek? Ya ceker apa-apa iki mangkat sore ya ceker tak apa-apa iki. Ngapunten nggih Pak Bu. Iki wae salah alamat. Salah alamat. Kene tak pikir kadung ngoke banter tapi aku ya ora dhisik ya ora oleh. Mboten napa-napa. Kusumane ngati Mas Mul. Heeh, dueta cah loro iki artis. Oke, baik. Ya, bareng-bareng Turangga Satrio Budaya.
Nggih, sak menika sampun ready anggenipun tari rampok singa bareng nanti bebarengan Turaka Satriya Budaya. Sumangga para rawuh kita pirsani tari ingkang pamungkas wonten dalu menika. Sumangga Mas Galung. Turaka Satriya Budaya. Ayo Gus. Allah Allah Allah. Yo yo yo. Yeah, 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 yeah. Yo yo Sayo rukun aku merekut bareng tumedya tanpa jogete saya aneng semake
Ayo ger. Satrio aja nadyak kala mangsa ya. Praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan karo kancane bela lan lagawa kanggo polyake negara siji telu maju papat elang-elong ake ben enggal rampunge kula bis kontol baris kula bis kontol baris kula bis kontol baris kula bis kontol baris wah turung go Satrio Budaya Sarimin kowe teko kok wengi men ta men iki piye to Ron Sarimin tekone telat oh yo ya lo sos yo yo sos hop ayo le wis wancine lho iki heeh wancine gilirane sos ya mul ingkunge tasik napa mboten mul asik yo hop yo dalem Mas Putu bumbang kene masuk tres bos wancine aku pengen kancane oh grandonge teko meneh
la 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 la. Ayo dong maju dong. Iya iya iya. Dalam Iqbal bareng tuh. Heeh. Sapa bareng? Wah, Iqbal. Wah. Wah ya kok bareng Bal Iqbal. Iqbal bareng. Hei, Kevin. ya bareng Kevin. Ropa-ropi ra bareng. Kevin iki yo bareng wah. Bos. Wah. La la. Desaku budal kula pindah. Tobo kangen. Ayo. Ayo lah. Kalian lama ya bro, sing bareng. Yo iki gerawane siji bawa siji maju rene. Wah. Ya. Ya gerangannya metu sing ngendang jaluk yo gerangane ya yo. Awas. Yo iman sak. Rumah apa sing hati-hati marang mulaku. Ya. Awas ayo. Ajak siji boko siji ayo. Rasakan pranyoto sing hati-hati ayo. Podo mikir ayo. Ayo. Glok boy. Lah iki ayo. Ya.
Ya. Lok. Wes. Wah. Ya. Ayo lo. Ewa kono aku ayo. Ya. Yo iki ayo kaki joki. Ayo iki gerangan. Wah. Baik. Wah. Ayo maju rene marang pun popo wae. Yo iki mangsaku, yo iki tak titenani siji bapa siji mangsaku iki. Coba tak sawangi siji. Maju lekane nganti duwe. Dasar kewaryoto ayo. Ayo rene maju wae. Aja mung siji, kalau mung sewu kon maju wae. Yo. Glok. Hati-hati ayo. Leno bakal kena sirah ayo. Ayo, raja, ayo.
Ayo. Wah. Lukerman abot man gembron biasa kok man Ukul ayo ger si Karno ger pabriknya urung tutup urung iki ayo yo ditato digere ayo Ana aja karo turunan. Ora harus kancane. Sang rebut arso ngestu padha
juru ngayahi karya Dalem nggih pilih menika dumateng tuan rumah kalau siang bau sampun ngaturaken mangkaipun wonten kepat luar kanten pilih kang kagungan putri samangke tedak sinten katuraken jaranan Turangga Satria Budaya. Pilih iki walimatul khitan Galih Dewi Prasetyo semonggo kepareng kanca-kanca nyuwun pamit wonten kalenggahan dalu menika dumateng paripun Bapak Setyo Budi Yono kaliyan Mbak Siti Zulaikah aturan jumeneng wonten ing sasana. Kepareng samangke adicara ugi kalerem wonten